Sí, también. Cotillón. Uy. Vola, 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 ¿Tres? no está, solamente que. Hola. Anudo. Pues roto, bien, marido. Ya. Tak cocok ning anu kandang tikus mergo ning kandange rusak to. Lah, malah ning bapak iki diktokke to. Tokke ning banyu-banyu kademen mati. Sing kedua. Loro anu kademen bareng. Guru-guru nih. Ujuk bapak. Gua anu gua dise bebek mah aku kenai bebek. Sing ketiga. Ketiga wis tak Demo. Sleo. Sleo. Oh, sama Sleo sih. Bos, kan nang polane dhewe kan. Lah saiki sepiro?